wong zikir iku cuma telu tok mawon. Siji sakhawatun nufus, sing welas karo sapa wae. Sing welas. Ngeteke. Sampan mirsani sinten mawon. Sing welas karo wong, sampan mirsani masjid, nggih sampean dongaaken alhamdulillah kok masjid sae. Sampan mirsani madrasah pondok teng tengah jalan, sampan melampah pondok sinten alhamdulillah ya Allah, mugi-mugi lho ngeten lho. Niki kadang-kadang mboten melampah kaya ngeten, cuma ndelok mandek awake dhewe mawon pondokku, masjidku. Nggih. Niki atos-atos. Sakhawatun nufus. Nggih ta? Rezeki. Nggih, sampean patut rezeki. Panjen sampean piyambak napa? Ingkang susah, ingkang sedih. Mboten kabeh wong niku nggih sing kathah su. Sampan dungak no wong susah, sampan berangkat nyambut gawe ono uang dodol kacang no, sampan dungak no saken ya tua-tua ngene nyunggi gak duwe anak ta, ya Allah sampan melas ya Allah, mugi-mugi panjenengan paringi cukup. Lho sampan dasari ngeten dhisik ngene ojo wong niku penting awake dhewe mawon, padahal nang kuburan melaku dhewe mawon. Niki dipikiri sakhawatun nufus engkang nomor kane wassalamatu sudur, ojo mane ngilokno wong, ojo mane musuhi wong. Nggih ta? Enggak ada penyono elek mawon mboten. Nggih. Mboten. Lajeng engkang nomor 3 napa? Husnul khuluq ma'a kulli makhluk. Nggih, sing api akhlake karo sinten mawon. Akhlak niku kata, tata krama niku kata. Kuncine tata krama niku namung setunggal, syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Dilok wong liya luweh mulya tinimbang awake, dilok awake luweh ina tinimbang wong li. Niku kuncine tata krama. Mek sampean saged ngeten pun ta, kita bakal kebuka isine tata krama niku. Ben, jadi napa menawi sampun ngeten, sampun jelas napa bilih thariqah niku napa hakikate netepi tata krama. Kula tak takon sakniki. Sampan niku besok nggih. Kepingin mlebu swarga nopo saman kepingin kenikmatan swarga, nopo saman kepingin karo uang sing manggon teng swarga. Dewe-dewe lah. Nen? Teng pundi? Nen? Lho, niki isyarae Kanjeng Nabi wekdal badhe wafat niku ndonga Allahumma arrafiqul a'la. Mek cara sampean maos teng nasihat diniyah nggih, kitab-kitab mawaid niku pun jelas menawi kula kali jenengan niku badhe sedo dibuka suwiwine malaikat Jibril nggih, menawi dipun buka enten mriki, enten swarga, enten kenikmatan swarga, enten sing manggen suar. Niki kira-kira sinten sing sampean pilih? Nen? Sing manggen iku sing diisyarana ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada. Maksud sampean jilok para nabi ngantos panjenenganipun Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Nggih ta? Duma dawa-dawa Rabbi auzi'ni. Nggih ta? Sampai dawa kaya ngeten akhire fa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Siji gak ngaku dekne minangka nabi bi rahmatika. Nomor loro napa? Kepingin kumpul wong saleh. Uwonge iso digawa teng Gusti. Wa anna ila rabbikal muntaha. Teng mriku manggene. Kita kepingin swarga, nikmat swarga, napa sing duwe swarga? Ayo sampean milih. Nen?
engkang gak me entuk Gusti Allah tentu entuk swarga, me entuk swarga dorong tentu entuk. Saran jila wong kabeh niki nggih sok ngaji Fathul Muin kok. Nggih sampean pirsani teng ya ana tu talibin menika. Terus puni dhewe pun Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu. Nggih pun jelas teng mriku. Wekdal ahli jannah. Nggih. Wonten ing dalem swarga niku napa? Eling dhateng dhewe pun Gusti Allah. Dawuh napa? Wujuhi yauma idzin nadhira ila rabbiha nadhira. Ya Allah, jenengan sampun nati dawuh ya Allah bakal ngatonaken zat panjenengan ya Allah. Monggo panjenengan ngaton ya Allah. Begitu Allah niku ngaton sedaya kenikmatan swarga ical. Mergo saking nikmatipun kepanggih kelayan Gusti, ojo dibanding Gusti Allah pun mboten enten ukurane. Sana niku lho. Nggih ta, cinta karo karo anak iwak min. Sampan mendayo teng wak min. Sing sepingin sampean temoni niku sinten? Wak mine napa suguhane napa anake wedoke? Nggih ta? Mesti anak. Wong tua gak gelem nyingkri-nyingkri ngruneng sampean. Wong tua gak teman nomantarane. Nggih dibarengi ngomong. Dibarengi suguhan. Sampean remen-remen tapi sik tetep ngru. Begitu anake wak min niku manggi sampean, kok bermangan napa mboten? Nggih ta? Mboten purun. Dadi Allah Taala niku mboten ngaton. Nangis dayapun al-imam Abu Yazid al-Bustami Sultanul Arifin. Napa dayapun? Fastaghasa ahlul jannah bil jannah kamastaghasa ahlun nar bin nar. Sambat ahli swarga niku sambat. Napa sambate? Mboten enak ya Allah. Beda dari kecut. Beda. Sinten ngomong teng swarga mboten susah. Enten. Tapi susahe mboten seneng, susah menderita mboten. Susahe wong kena penyakit rindu niku mboten enten lara mboten. Wong jopo sing ngelok lara, sing nglakoni mboten mangan ta nak lenger-lenger, matek kon kok gak apa, Pak. Niki lagi wusul robito. Beda. Lho ngeten. Pun kados sambate wong ahli neraka dateng napa geni neraka dijawab kali Gusti Allah, biyen kon ibadah nang aku gak niat aku tujuanmu iku sik menggok-menggok salah ya Allah gak salah wong pancen makommu kok kon nak kepengin slamet neraka nggih wis slamet ampun ya Allah kon kepengin swarga nggih ya Allah wis mlebu sampun nikmat swarga wis enak-enak entekno gitu ngantos nggih al imam al kutubur rabbani Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu niku ngantos dawuhaken wa min daqaiqi riya nggih termasuk uang niku kelebon kurang mulus teng Gusti Allah niki mboten riya madzmum mboten niki kelas nggih uang niku napa kepingin parek teng Gusti Allah nggih mboten Gusti Allah parke begitu marek. Wis kana rono. Lho ya Allah, kula kepengin caket tali jeneng. Ayo parek. Nyengre. Niki lho aluse niku teng mriku. Pun nggih, jadi kabeh niki sing kathah kepengin swarga napa sing enggak ada swarga? Nen? Sing enggak ada. Lah mek pancen sing dikepingin niku pancen sing gadah swarga liwat nopo cuma siji tok sing duwe tata krama al abdu bi ibadatihi yasilu ilal jannah wa la yasilu ila Allah illa bi mura'atil adab faman lam yura'il adab fi ta'ati fa huwa mahjubun an rabbi. Adab
pinten-pinten hadis sahih. Nggih ta? Modele gak ndek apa-apa, tapi tata kramane bagus, besok abot timbangane. Iki kok adab. Pun nggih dadi cara ringkes kabeh niku napa? Kula kali jenengan niku namung diarekaken wala dzikrullahi akbar. Nggih ta? Niki zikir niku. Dadi cara ringkes nggih. Sing jeneng zikir niku napa sih? Sing dipun wastani zikir niku istihdharul qalb fi 'azmatillahi subhanah. Nglunggukno atine. Nggih ta? Mek pun ngeten ngadirno atine. Dipun lenggahaken, dipun hadiraken wonten ing pundi, mboten wonten malih, wonten ing agungipun Gusti Allah. Napa teng mriki niki kok dipun dawuhaken lenggah teng agungipun Gusti Allah? Merga teng mriki niki mboten bakal kesampean mek kula kali jenengan niku napa mboten nglenggahaken awake minangka kaulanipun Allah sing bodho. Nggih. Minangka kalanipun Allah sing apes, minangka kalanipun Allah sing i sampean ngrasa ngeten mawon, pun bulet kedawan-kedawan, pun dijawab kali Gusti Allah. Niki lho. Niki fi azmatillah. Kita